Bapak Ibu sugeng pepanggihan malih wonten ing adi coro kabar bingah. Kabar ingkang badhe ndadosaken manah panjenengan nampeni kabingahan lan bagyo mulya. Sawijining dinten putranipun Bapak Adam ingkang asmanipun Kain kalian Habil sami gadhah krentek ingkang sae ngaturaken pisungsung kagem Gusti Allah. Nanging nalika semanten pisungsungipun benten, Kain ngaturaken asil tetanen ingkang sami dipun tampi dipun aturaken dhateng Gusti Allah. Lajeng Abil ngaturaken kewan ingkang dipun sembelih lajeng dipun pisungsungaken dhateng Gusti Allah. Semanten pisungsungipun menika kagunganipun Abil dipun tampi dening Gusti Allah. Pisungsung menika ngremenaken sanget manahipun Gusti Allah. Ananging pisungsungipun Kain menika mboten ngremenaken manahipun Gusti. Salajeng Kain menika rumaos mboten dipun tampi gadai manah ingkang serik, nesu. Wah, kenapa pisungsungku ora ditampa marang Gusti Allah? Monggo aku ya ngaturake sing apik. Kenapa sing ditampa, sing diitung kok mung kagungane Abil? Waduh, Kain dadi jengkel sana, nesu. Kain rumangsa meri padha-padha ngatri pisungsung ning kenapa gone Abil ditampa kok gone aku ora. Awit saking meri kala wau piyambake gadhah pikiran ingkang macem-macem. Ulate dadi suntrut, ulate ora iso guyu maneh. Lajeng nalika semanten Gusti ngendika ngene, Kain, kenapa atimu panas? Kenapa kowe nepsu? Ulatmu kok kaya mengkono? Nek kowe tumindak sing apik, kudune ulatmu iso padhang. Nanging nek kowe tumindak sing ala, ati-ati dosa wis nginceng nek arep pintune atimu bakal nguasani kowe. Nanging kowe kudu nguasani marang dosa. Bapak Ibu, nalika Kain menika nggadhe nepsu, nesu, panas atine, meri. Gusti Allah niku mun ngemotake. Hati-hati. Nek kowe ora iso nguasani dirimu, kowe bakal dikuasai dening dosa. Bapak Ibu, semanten lagi ugi gesang kita. Asring sangat kita menika nggadahi raos nesu. Kita ugi nggadahi raos ingkang namine meri marang tiyang sanes. Kenapa kae kok di sanjung-sanjung, di elem-elem kok aku ora? Aku wis padha-padha nindakake sing apik. Kae padha nyanyi, aku yo nyanyi. Suaraku ya ora kalah elek. Nek kok
sing dipuji-puji malah kaya ora aku. Duweni rasa meli. Kita sampun ngaturi dedaharan kagem tiyang. Sing siji ngaturi roti sing enak, kita nggih ngaturi roti sing enak. Ning sing kae ditampa kali matur nuwun ya, mandang kita ngaturi dedaharan ming ya tekan ngono. Lah nalika ngaten nika asring sanget kita dudu meri. Kenapa sing kae ditampa kali apik kok aku ora? Kenapa kae dilem-lem kok aku ora? Bapak Ibu, wonten ing kesang menika kita saged ngalami kang kados ngaten. Asring kita menika dipun bedakaken kalian yang sanes. Anangi kita kedah mangertos. Ampun ngantos kita nesu nalika kita menika dipun benten-bentenaken. Nesu ya itu neng aja gawe dosa. Meri sedaya menungso gadhe ros meri. Ning nek meri aja gawe dosa. Nah, kae menika nalika meri kalian adikipun si Abil tundhonipun tumindak ingkang mboten sae. Piyambake sampun dipun waosi ros nesu, nepsu sing tenanan. Nganti duweni pikiran sing elek. Wah, gara-gara Abil iki. Nggih, mbok menawi ngendikane ngoten. Gara-gara Abil iki. Pisungsunge aku ora ditampa karo Gusti Allah. Bapak Ibu, asring sangat kita menika ngaten. Menawi ingkang kita aturaken dia dateng tiyang sanes, dateng pemimpin, dateng tiyang sepuh, dateng rencang. Ingkang rencang dipun tampi kanthi sae, kita mboten dipun tampi. Asring sangat kita menika nggadhi pikiran-pikiran ingkang awon. Lah, pikiran-pikiran awon menika sejatosipun niku setan. Engkang musik wonten ing pikiran kita. Kados dene kala wau, nggih. Gusti sampun ngendika, kae ngati-ati. Setan wis nginjen ana pintune ati. Ning kowe kudu iso nguasani. Nah, Bapak Ibu, pangandikan kowe kudu iso nelokake nguasani menika penting. Panjenengan kalian kula tentu gadhah raos nesu, tentu gadhah raos meri, niku biasa. Nek sing ora ento, nek wis nesu karo meri tumindak sing ala nggih. Lah tumindak sing ala terus pundi? Tundhonipun kain menika amargi mboten saged nelokaken pikiranipun, raosipun, mboten saged nguasani dirinipun, piyambake duwe penggalih sing awon. Penggalihipun menika, wah nek ngono Abil kae tak pateni wae. Nek Abil sak pateni wis bar. Pikiranipun kae ajeng sawijining dipun dinten Abil nika dijaki dolan ning alas. Bil, Bil. Pripun, Mas? Ayo dolan. Teng pundi ning alas? Wah. Oh nggih, seneng Abil dijaki dolan ning dumugi ning alas. Abil nika ajeng pun gebuk, gebuk, gebuk. Ngantos mati. Bapak Ibu, menawi kita mboten saged nelokaken pikiran kita, raos kita ingkang nesu, ingkang meri,
sundonipun kita badhe mejahi dateng tiyang sanes. Bapak Ibu, mbok menawi kita ngendika ini. Ora mungkin aku mateni wong. Wong aku karo getih wae wedi. Wong aku ki ora tau jiwit wong liya. Ora tau nyelai wong liya, nek nyelai ngeten ora entuk nggih mampu. Nek maksudnya ngeten. Kita mboten gebuk tiang, mboten ngantemi tiang, ning kita asring sanget tumindak mateni tiang. Mateni nopo? Mateni jenenge wong liya. Contohnya pripun? Contohnya ngeten. Sami jeneng dinten wonten rencang niku sing dipun rumah Mary. Mary ngeten. Wah, sakjane syaraté Mary neng monco negara iki apa to? Sikae kok diajaki? Sikae diajaki. Wis 2 tahun lho kae diajaki terus. Lah aku kok ora tau diajaki. Lajeng rencang wau ngendika ngeten. Mesti kae seneng golek rai karo pemimpin kae. Kae seneng glembuk kae. Mergo seneng glembuk, seneng golek rai, akhirnya diajaki terus. Bapak Ibu, niki pikiran ingkang kelentu. Napa mlebu ing dikongeten. Wis aja cepak-cepak karo wong kae. Nek cepak-cepak karo wong kae iki engko seneng mateni saka mburi. Ketoke nang arep apik ning nang mburi ngono. Kenging menapa tiyang menika ngendika kados ngaten? Amargi tiyang niku duweni rasa mlebu. Pramila Bapak Ibu, ampun nggadahi ros Mary. Mary niku bakal rusak manah kita. Pangandikaning Gusti mekaten. Aja duweni rasa Mary lan mementingke awake dhewe. Sebab menawi kita tasih nggadahi ros Mary, kita badhe ndamel kerusuhan. Duwe panggawe rupa-rupa sing ala. Tiang ikan Mary menika asri sanget mergo atine panas, nggih rupa-rupa sing ala. Lah rupa-rupa sing ala piye? Lah wau kados wau. Terus ngendikake, oh, kae senengane golek rai. Lan sak panunggalan. Pramila menika, Bapak Ibu, menawi kita tasih nggadhahi ros Mary, dinten nika kedah dipun bucak. Ampun nggadhahi ros Mary maneh. Ampun ngantos kados nikahe ingkang mergo Mary akhire mateni adine. Lajeng Gusti Allah ngendika, Kain, Abil nanti ya mbak pun ngendika, wah kula mboten ngertos Gusti napa kula niku tukang jaga adik kula. Nah tiyang niku nek pun gawe dosa nesu ora iso nguasani diri meri akhire mateni bar niku ngapusi. Nah mila niku Bapak Ibu monggo mari kita gawe ros meri nesu dikuasani. Ento meri, ento nesu ning aja gawe dosa. Amin. Bapak Ibu, pramila, ampun ngantos kita meri, menawi kita meri, kita kedah nguwasi gesang kita. Kita kedah nyuwun lan pasrah dumateng Gusti. Sinau mawas diri, introspeksi. Kenapa wong yo luwih apik kok aku ora? Mana kita sakit introspeksi.
introspeksi mawas diri. Kita mboten badhe meri lan meri. Kita badhe tetunggo nuwun dhateng Gusti supados dosa menika sakitipun bucal saking sanget. Monggo tetunggo. Gusti kawula nyuwun. Sedaya raos nesu meri ngapusi memateni tiang niku dipun cabut dipun jabel saking gesang kau. Kalau kita dos patiko maringi mana ingkan sakit sumarah dateng Gusti anda pasor lan narimo menopengkan dados pandum saking Gusti. Kalau kita dos Gusti badhe paring mergi ingkan sae kagem kalu sedaya. Amin. Bapak Ibu, matur nuwun. Panjenengan sampun wonten ing acara kabar bingah. Kalau kita terus menika badhe dadosaken manah panjenengan bingah lan badhe mulya. Sugeng panggihan wonten ing acara salajengipun. Gusti Yesus paring berkah.